Sangyaning para lega kakung sumawana putri ing mriki atur pambagya beksan badhe kalajengaken. Noniki ingkang sampun sinarat wonten mriki sepisan panjenenganipun Bapak Supani saking Tempur. Kalih panjenenganipun Bapak Tarno saking Dodol. Bapak Nardi saking Jian. Bapak kami tuwa Wandi ugi saking Jian. Bapak Rasman saking Tunahan, Bapak Karyani saking Tunahan, Bapak Ratno saking Mojo, Bapak Murnoto saking Mbelingo, so Bapak Sartono saking Bandung Harjo, Bapak Woto saking Mojo, so panjenenganipun Bapak Manboni saking Mojo, sumawana panjenenganipun Bapak Darsono saking Mojo. Menggapa segan wali sampuripun mangke kunjuk panjenenganipun Bapak Carik Sukono saking arah Tawu. Bapak Sutris saking Ratawu. Sik. Piye? Pak Carik Sukono wis dadi PJ Kepala Desa Ratawu. Oh, sakmenika ten PJ. Oh nggih, matur nuwun Pak Sukono. Nggih. So panjenenganipun Bapak Sutris saking Ratawu. So panjenenganipun Bapak Sulbi saking Ratawu. Bapak Gunadi saking Ratawu. Bapak Sulkani saking Ratawu. Bapak Nuria saking Jrai. Bapak Tekno saking Jrai. Bapak Darlan saking Jrai. Bapak Santoso saking Jrai, Bapak Nur saking Jrai, Bapak Saji saking Gisengan, sumawana Bapak Jaryanto saking Tayu. Pak Supani saking Tempur boten wonten, dipun carine panjenenganipun Bapak Marno. Nggih. Semoga dumateng para priagung sekawan likur ingkang sampun sinebat wonten ing atur kepareng jenggar saking papan palenggan lumaksana wonten ing Sasana Agung Pambeksan panyuwunipun gending napa niki? Ten Juwana napa ten pundi kula manut niki lho. Munggahe Popok Beruk Keli. Kembang kopi munggahe Popok Beruk Keli. Nggih, leres. Ora nono ning Murnata padha wae ngasiran. Nggih, kembang kopi munggahe Popok Beruk Keli. Jalan ten Medono anu ten dodol menika nggon kopi pun kembang niku kopine. Nggih, Mbak nggih. Oke. Neng kok ora ana campurane banyu ning kene ya? Durung ana? Durung. Oh, cagahe digundang sapi. Panjake kudu ngombe wedang kopi. Kopi. Oh, ngono. Ngono kok leren Sasmita. So, kembang kopi Popok Beluk Keli, ora Beruk Keli kok beluk aku mandian. Oke, kopine pun teko. Matur nuwun. Hak, iya nduk, ndang satset nduk. Wes. Aja linggih, aja barang. Mundak bokonge luncip. Nek linggih kakan linggih mundak bokonge tempek. Kaya bokonge sapa no? Kaya bokonge ledek sing kidul pisan sak minggu. Iki bokonge jetrepes kok le. Es ora merem ora turu. Maksude Ya setengah ngantuk ngono lho, mesti kelingan ae. oke, nggih. Pak Sukono, monggo. Monggo kepareng Mbak Sukono ya. Derek
Seneng. Wah, ini Pak Sukono. Nggih. Sukses. Nggih, Mbak. Nggih. Sukses Pak Sukono. Sembarang pokoknya. Yes. Nah, yo. Apa? Pak Suwadi. Monggo Pak Suwadi. Mas, kita ngitung Mas. Semembur akar-akaran. Monggo manggen diitung. Jiro lupat monem tuwolu songo Kakean apa ora? 11 rolas jiro lupat monem tuwolu songo 10 11. Bapak ngajeng Pak Topinan ngajeng nggih 11. Oke. Oke. Wes. Turah siji wonge, turah siji. Lenggah pinara oke. Sing boten kasebat nggih. Heeh. Kakean wong. Turah piro iki? Turah setunggal. Jiro lupat monem tuwolu songo 10 11. Nah. 11 rolas. Jiro lupat monem tuwolu songo 10 11 rolas. Oke, jangkep. Lenggah iki.
atine ayem Jus kopi gedhe Jus wis metu woe yo setahun sepisan untuk kopi pos biasane woe ngabang-abang nenteng-renteng dongkolane kopi tipun ning lemah sisa lupa iku arane kae kono bocah wadon turut kali mengisor mendur karo tawang-tawang tangis kae sapa ya Kula Pak Ne. lho sliramu golek apa to nduk Kula goleki Pak. lho kenapa popokmu kok iso ilang Popoke katut banjir. katut banjir apa dijupuk wong nduk Dijupuk Pak ngasiran biasa. oh ngoten saiki kasiran ora kelino nduk sing kelino saiki malah saiki kok Eh,